mengaturkan selamat malam ini Cenggalung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa bersama Bintang Nada Indonesia. Ada Dek Rakil, langsung ada Dek Ira Safira, Agita Celi. Ya, selamat malam dan tentunya selamat menyaksikan persembahan Bintang Nada. Yo yo yo. Terima kasih Dek Rakil.
Monggo Mas Heri masuk. Bapak Gubuk Ibu ayo joget Asmoro. Bapak. Monggo Ibu. Enggak apa-apa lah Bu joget ayo. Sudah malam Pak Miskun, waktunya Ayo, kita Bapak joget. Ren. Mohon izin putra putrinya sukses, doa yang terbaik untuk jodoh selamanya, hanya jalan mengesahkannya. Mohon izin berdiri ya. Gak apa-apa. Oh lagi musik. Aduh ibu agak iki nganggap kadonya nyanyi joget. Ayo Mas Yusuf, joget Mas Yusuf. Yuk. Ayo Pak Bibi berdiri sayang. Yen lewat Aku kelingan gubuk biyen kamu ning kakak kebak tulisan warna abang tondo isih bawah. Ayo Mbak Fitri. jenenge gubuk asmara. Biyen aku andung tanpa rasa. Yo, bintang nada. Oh, Nyoket yuk, nyoket yuk, nyoket yuk, nyoket yuk. Sos. Masuk. Ayo, ayo. Ayo Mbak Gimana Mas Yusuf? Dewan juri kita hari ini. Mempunyai Oke. seorang istri yang luar biasa. Yo iso nyanyi. Iso nyanyi. Heeh. Komplit Piye? pokoknya iki Mas. pakai Rasane komplit. piye iki? Mbak gimana rasanya Mbak? Rasanya malu. Tapi Jangan seneng ya. malu, ya. Ini di acara mbaknya bisa menyumbangkan suara emasnya. Betul. Dek Ragil, Iya sayang. engko kalau mohon izin Mbak Putri itu kalau nyanyi terus iringannya gitar kok Mas Kelly ngono piye ya? Cocok. Kalau tadi kan musiknya rame banget. Suaranya agak kebarung atau apa itu dengan musik itu. Nanti kalau yen lewat gitar tok no piye ya? Oh bisa. Coba nanti ya. Kamu nggak tahu? Iya. Bisa. Mas Kelly. Engko nanti. Oh nanti. Bisa. Lo tak kira saiki aku ora sabar aku. Dinteno Ora saiki. sabar aku. Catetan Mbak sakroning Fitri. ati. Datamu. Yo. Aku kowe Thank
sambil menikmati santap malam Bapak Ibu. Belum juga deh ya. Wah. Ing wengi iku nalikane aku pisan ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu kondur neng kuthamu sepine ngati nalikane ing wengi kuwi ora kira tumetes elo ing pipi sliramu kapan bali kusumaning ati amung donga lan amung pamuji kutha Ngayogya kang tansah sangat jani sepi ning rasa ati iki stasiun sing dadi saksikan bisu muga-muga sliramu eling aku kapan kunjungmu dateng bintang nada iya asik boy mengaturkan selamat malam untuk Bapak Ibu yang baru saja hadir, terima kasih. Ing wengi iki nalikane aku bisa ketemu stasiun tuku sing dadi saksi kang bisu muga-muga sliramu eling aku apat kundurmu batu sing penting mangan ramangan sugih bali
Nanda Subekti, terima kasih. Dari Sekcam ya, terima kasih. Sukses Bapak. Terima kasih, selamat malam. Pak Edi Subekti. Mas Tompo, terima kasih. Selamat malam. Siap. Aku wis kangen Misalnya mimpiku sayang Dengarkan suaramu Bisiknya tembang manismu Harusnya koyongnya Rasa sayang aku Lama sing ngalang-ngalangi Lama sing musui Feeling kangenku motori Sing bisa ngerteni aku Bisa nampak kurangin aku Senatang suaramu Ngadapi hati Bapak Eda Subekti. Janji gue bakal mulai nemoni Lo tangis kangenmu Nandas ning hati Sampun ya sayangku Hilangi banyu matamu Lirino suara tangismu Sayangku Ada Bersama bintang Jamur ada. Sari Indonesia Masuk. Sesak lebu sedang Sesak lebu sedek, Dik. Sesak lebu sedek. Suliga Aduh Iya deh. Aye. Ada Raja Wali Sound Systemnya Indonesia. Sika. Wasik. Mengucapkan janji Kembali masih bersama Bintang Nada Indonesia. Nada
sayangku. So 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 so. Diam tapi Dia lagi menghanyutkan. ngapain sih? Live streaming di TikTok. Oh ya. Gua yang paling gua demenin. Ya ya ya, gadis Kalimantan. Yo, selamat malam tentunya. Ayo pasukan jogetnya joget lagi. Gua demen. Teknyotnya puncak. Yo, sika. Awas. Terkesan sepanjang Kembali masih bersama Bintang Nada Indonesia. Yo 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 yo. Pasti di awas. PT apa yang sungguh mempesona.
kasih Masku. Ya. Abang Ali makasih ya. Aduh. Gak pakai alapius. Hey, jalan berintis kemerdekaan digoyang. Asal. Hey, asoy. Oh, shoot. Asoy. Pasukannya. Satu, dua. Koyong ini rasanya wenang. Oh. Awas, rekutu. Ya. Hatiku rasanya cabut sayang. Se. Dan sekelingan kepingin nyawa sekilo air kui semua kenang. Ceweknya goyang ya. Cidro janji. Bu RT, ayo Bu RT. Ayo dong. Sis, ayo. Biar semangat warganya ya. Semua ya. Se. Nangis batinku lekas uripu teles kapes. Tes elo cendol dawet cendol dawet seger cendol dawet seger piro terus siji loro pat lima enem pitu wolu woyo masuk suka saya. Takut kejebrut aja gua lihat. Cabut lagi sayang. Nanging kowe lali marani wong kaya aku lagi. Pamer bocahnya ngarepku. Ala citro janji tekan kowe ngapus. Nanti surine aku lagi nangis batinku langkah suriku Balas kebras netes halo cendol dawet seger cendol dawet seger piro karo kapake kendor lupa ada kita cinta sayang boleh meneh golet maning hilang menang yo lah hey. Rekutu ayo budakku terima kasih cabut orang mesti cabut ya nang kowe lali marani wong kaya apa sikat aneh ngopo Balen dados. Selamat malam Indonesia. Pak RT matur nuwun.
Jan-jane dek aku wis rindu wis 2 taun lawase ora ketemu tak eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane gak ono liya janjane mas wis lali kebangetan tetesan kanggo areng triji betul dek ora gampang nambani cumaning ati ora samaya aku ora janji sing penting ketemu ya ana jalan perintis kemerdekaan ya sik Haratoyo nganggo teklek kecemplung kalen la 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 timbang golek dek sing becik aluwung balen rungana sabar mas Mas wong Bagas. sabar ora kesusu yakin yen kesusu kundone wis mesti kleru saestu wis dadi anteping ati Selalalala. abelani jiwa raga tulus sing ati hey Sabar mas bola bali wis tak aturi yakin yen aku jiwa njur katon tipaning balen bintang nada Indonesia ada kawan yang ada Jawali sound system hey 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 wasik Siga. iya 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 jan-jane dek aku wis wis 2 taun lawase ora ketemu tak eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane gak ono liya janjane mas aku wis lali dalangan ketulasan kanggo areng triji ora gampang nambani cumaning ati ora samanya mas aku ora janji godas kemudahan Oke, joget lagi monggo. Ayo. Maju kene. So. Haratoyo nganggo teklek kecemplung kalen Jalalalala. timbang golek dek sing becik alung balen rungokno Sabar mas, wong sabar ora kesusu. Yen kesusu, tundone wis mesti kleru. saestu dek wis dadi anteping kalbu Jalalalala. tak belani jiwa raga tulus sing ati Sabar mas, bola bali wis tak aturi. Yen ku jiwa njer katon tipaning buri. Goyang dong, asik. yo Jak, jak. Terima kasih. nanti kalau mau request tembang matur kemawon yang punya lagu dangdut campur sari pokoknya untuk keluarga besar panitia yes selamat siang bos yen kelingan marang sliramu wong ayu kaya rinucit rucit jroning atiku jaman biyen-biyene
aku katon apa saiki ne aku iki katon apa dek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya sakno apes kok janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso duh wong ayu mong welingku mring sliramu aja tega welaso putra putrimu aku wong ora guna apa turku jiwa wis tak trima pasrah karo angkuwasa ayo keluarga besar dari Wonogiri juga terima kasih. Terima kasih untuk panitia Pak Haji, boten kondurian ya Pak Haji ya. Pak Haji Wagimin yang dari Karanganyar, Karangpandan. Yeay. Yen kelingan marang sliramu wong ayu. Kaya rinucit rucit jroning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa nek semono sliramu nate prasetyo bunga susah dilakoni kanthi lila mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal krama milih karo priya liya hey wis pokoke sabar sabar janjane iki mau salah sapa aku nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku uga ora kira yen saiki uripmu banget nelongso duh wong ayu omong welingku mring sliramu aja tega welaso putra putrimu aku wong ora guna apa derku jiwa wis tak trima pasrah karo angkuwasa Andika Multimedia Jakarta Indonesia ada Raja Wali Indonesia hey. Bareng-bareng kita ngadam gawe gayeng asik boy terima kasih sekali lagi untuk Bapak Ibu yang baru saja hadir ya. Yen kelingan marang sliramu wong ayu hey kaya rinu cetrucet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki
semono sliramu nate prasetyo aku ngasusah dilakoni kanthi lilo mula aku ra ngira yen sliramu cidra ninggalan rama milih karo priya liya. Hey bintang nada lho iki pames kun ajan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mengkatake tresno ora nyono atiku uga ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso aduh wong welingku mrene sliramu aja teka welas putra putrimu Baturku jiwa wis tak trimo pasrah karo Kang Kuwasa wis tak trimo pasrah karo Kang Kuwasa. Pameskeun mbok pilih nanti request. Emang dua bojonya. Ini mau jadi yang ketiga. Ojo Dik. Ya kita goyang bareng. Ayo Pak Buyung. Say. Ini pasukannya ayo joget Bang saya. Iqbal, Pak Buyung, Pak Komandan saya, terima kasih. Hey, kita goyang bareng-bareng ya, nggak apa-apa yuk. Ayo semuanya ini Asoy. joget. Aye, abang biru, Lampu disco. ya sayang. Awakku kerumat. Aduh. Duwe bojo lara Sana, sana, Bojo sing enom Pak Buyung. tujuh sing enom. Calon disayang terima kasih. Sing bocor. Aye, so, so, Ora bisa tur. ya sayang. Adem Dung Tresno Dek. Asik, hopa. Kembali Pak Buyung dan kawan-kawan ya. Yes, go. Bintang Nada Indonesia. Hero, hero, hero. Keluarga besar panitia ya. Hehe, awas. Terima kasih untuk panitia. Joget dulu pasukannya joget dulu sayang. Pak Buyung. Ayo deh. Abang biru lampune disco. Awakku kuru dek rakil mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang. Sing tuwa njur wae ditinggal. Pak Buyung terima kasih. Hey. Asoy. Aduh, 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 aduh iki loh, iki loh, iki loh. Asoy. Yes.
sedina kanggo wong liya. Iya masuk kedai. Pak Rais, Di mana Pak Rais, Mas? sebelah sini, Dok. Mendekati Pak Oh, Haji di ya. sana. Hey. Buat bapak-bapak dari panitia, lelo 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 lalu. Tar dulu, MC sedang Pak Haji. melihat suasana ya. Oke. Aduh enak ya Dok ya nih. Heeh. Asik hoi. Roro junggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal Pak Komandan mandang asmaran. Awas mangkano prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita buyungan. Hey, asik oi. Iya, iya, iya. Tobat, tobat, kowe wanita sing hebat. Ora pirsa yen kandung lananging jagat. Putra ratu Pangging Prabu Damarmaya Pak Rais. Monggo Pak Rais. Pak Rais duwe pentunge gedhe dawa. Rara jonggrang manuta sun pundhut garwa. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Se Rais, nyaket Pak Haji. Ada. Ayo, nyaket saking Karang Pandan, ben joget Pak Haji Wakimen. Hei, Karang Pandan digoyang. Hei, lala, nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo. Roro jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang Pak Komandan. Iya. Ora mokal dadi buyungan. Rekutu jos. Terima kasih Pak Komandan. Tobat, tobat, kowe wanita sing hebat. Ora pirsa yen kandung lananging jagat. Putra ratu Pangging Prabu Damarmaya. Aku duwe sekti gandung bangdawasa. Rara jonggrang manuta sing pundhut garwa. Katalah aduh
katresnan sejati. Duet lho ki. Jojo tenangno wae. Komen MC-ne ra entuk linggo. Ora kena. Iya dek. Tang Bali ya Mas. Wah. Sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki pepujan atine ngendi dawa ngayu kang tak anti-anti. Lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa usada.
tumbang ada katresnan sejati. Ini spesial buat kedua mempelai. Ya. Bapak joget ya Pak ya, Ibu. Fitri dan Mas Yusuf. Ayo Mas Yusuf Mama, Mbak Fitri ya nanti. Mas Yusuf. Bisa. Sos tombo kangen iki
Katresnan sejati. Duet lho iki. Jojo, tenangno wae. Komen MC-ne ra entuk linggo. Ora kena. Kang Mas. Iya, Dek. Ndang bali ya, Mas. Mah. Sekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandhang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ing wayah wengi nambahi kekesing ati iki peput jan atine ngendi dowo ngayu kang tak anti-anti.
seni Sekop lintang-lintang ing tengah wengi ati kangen nandang asmara Gusti kula paringa satra bulan ing wayah wengi nandai keseng ati iki pepujan atine ngendi ya Mas. Doa ayu kang tak anti-anti. Hey, Masih bersama bintang nada Indonesia. Ada kawan-kawan dari Raja Wali, Sound System, Andika, Multimedia Jakarta. Hey, awas. Oh, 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 oh. Rungokno. Awas. aku teko Wasik. Aye. Ngomong ayo, ayo deh. Aduh, aduh, aduh. Iki lo, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo, iki lo. Awas. Tresno suci. Ayo. Terima kasih. Satu tumbang ada katresnan sejati. Oh yang ini. Kernet kok Dik. Dados. Sejauh lagu ning jero ayo. Ya. Selamat sore Mas Bagas. Oh, iya, iya, iya. Ya, sarone karo ngono. Iya, oh, ah, oh, Ayo. oh, ah, oh, ah. Mas Jito sing teru. Oh, ah, oh, Ayo. oh, ah, oh, oh, ah, oh. Piyayi kok samene gedene ya, Dik. Aduh, aduh. Manis Dik. Kowe pancen manis. Tambah manis yen kowe ora lamis yen mesem manis sing ngumpuli madu kaya bisa ngrantake jantungku Asrais yo sini suruh meni Mas Bagas ayo setengah mati Dik aku tresno kowe aduh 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 ngerti sampeyan senangi diiris-iris waduh Dik gula-gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja
merapat. Silat Yo. Luar biasa. Iya, iya. Iya, iya. Wasik. Nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo, nyokek yo. Manis ding, kowe pancen manis, tambah manis, yen kowe ora lampir. Ayen mes manis ngungkuli madu, kaya bisa ngerantoke jantungku. Aduh. Setengah mati, aku naksiriku. Apa ya dek goyangan? Adi iris iris, waduh dek, gula-gula nih cowok. Kowe wong manis, dasare prasojo. Bu RT, ayo Bu RT. Sekali lagi ya Mas ya. Masih buat Mas Bagas. Yo, lanjut. Ini ibu siapa namanya? Siapa? Iya, iya. Dek. Aslinya pundi? Nyubungan. Gerobokan. As. Maturun Mas Bagas. Goyang muda. Alon-alon. Manis busuk ini, kowe pancen manis. Mbak Sukini, tambah manis. Yen kowe ora lambis. Vitamin. Ayene mesem. Wanise ngungkuli madu, kaya bisa ngerontoke jantungku. Ganteng mas sampeyan pancen gandangan, tambah ganteng yen Waduh. ora seneng. Masuk. Kempul. Oh aha oh aha oh. Kembang melati, aduh deh, dironce-ronce. Aku tresna kowe, ora ono lawani. Pasar turi mas, neng aku sama. Aku ngerti sampeyan senange godhong. Diiris-iris, waduh dek, gula-gulane Jawa. Kowe wong manis, dasare prasojo. Memang lidah mas tidak bertulang, mata bersilang, mata emang. Matur nuwun nggih Mbak Terima kasih Sukini. Bunda, sehat selalu. Taktuk ya. Monggo artis dados pepiling. Ya.
asar sholat sayakti magrib lan isya jangkepe aja sembrono iku oke. Sini mie-nya boleh minta satu lagi. Bersama bintang nada Indonesia. Ayo. Siapa yang mau nyanyi? Ayo Mas. Waduh, cowok dan cewek, mampukah nadanya? Stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan kowe karo aku nalika ngeterke sliramu. Ayo Mas. Stasiun balapan rasane kaya wong kelangan kowe ninggal aku ra kroso sayang dan selamat jalan Sedih nada. Keluarga besar dari Pak RT. Pak RT 03 mana ini Pak RT? Masik. RT 3. RT 3 ayo. Janji lu ngomong sedelo dari saiki ning stasiun balapan Solo. Ayo. Ayo Mas. Balapan rasane kaya wong kelangan kowe ninggal aku kok ngeterke sliramu ning stasiun balapan rasane kaya wong kelangan kowe ninggal aku. Iya, gimana Mas? Terima kasih Mas. Sudah Bunda. Udah, sayang tolong ya. Hehehe. Ora kena, penyanyi kok mutungan. Tak cengking. Walah, tatone ringin. Oyote Dik.
Terima kasih Ya, Mas duet Amin. ya. Yo. Mas Amin, Mas ayo, Amin. Nyanyi ya, Mas Amin nyanyi ya. Ibu yang nyanyi. Layangmu tak tompo wingi kuwi wis tak waca apa karepe ngatimu renyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes elo ning pipiku pomo tanganku dadi suwiwi Iya, Bang. iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh marga kahananku jejeli anten ono tekaku yeay berdiri dong. Kamu jangan lemes, yang semangat dong. Ayo, so wasik. Ayo, sopo wong sing ora aye asik koy ayo so so umpama tanganku dadi suwiwi iki uga aku mesti enggal bali ning kepiye maneh marga kahananku Mas Amin enten ono tekaku yo bintang nada Indonesia masih bersama Raja Wali Audio Sound Systemnya Indonesia dan kawan-kawan ada Andika Multimedia Jakarta wasik ya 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 la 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 aye ikilah aduh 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 amas